Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ratu Ramadhani Pratama. Kula dugi kelas 12 kawan. Nuwun kawula nuwun. Para alim ulama, para rama kiai ingkang tansah dados panuntuning kawula, tasih ingkang dahat kinabekten. Para sesepuh pinisepuh ingkang pano ing pamawas, lebda ing pitutur ingkang dahat kinabekten. Para pangembang-pangembating praja ingkang minangka pandam-pandaming kawula ingkang dahat sinudarsana. Para rawuh kakung sumawa putri, Werda tuwin taruna ingkang satuhu dahat kinurmatan. Langkung rumiyin kula ngonjokaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala krana sih wilasa miwah barokahipun ingkang sampun kaperingaken dumateng kita sedaya, saengga wonten wekdal punika kula lan sapanjenengan sedaya saged mangempal wonten papan menika kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karaharjan boten manggih alangan satunggal punapa-punapa. Pramila saking menika kula ikraraken kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Kaparenga kula cumantaka ngadhep sowan wonten ing ngarsa panjenengan sami awit ngemban jejibahan dawuh saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ingkang hamangku karsa. Kaparenga kula jejer minangka panata adicara wonten ing adicara dhauping Kang Putra Kinasih nun inggih Kang Aslisih Kang Kusumaning Ayudhiyah Puspital Haruming Tias ingkang arsa kadhaupaken kaliyan putra bapa Kang Aslisih Sang Kusumaning Bagus Arga Putra Dewa. Nggih punika putra saking panjenenganipun Bapa Pujasendika ingkang mijil saking telatah Kartasura Hadiningrat. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan, sumangga adicara siang punika kita bikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Tumapaking adicara salajengipun inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an dumateng ingkang kajibah kawula sumanggaaken. Makaten ngumandanging dawuh-dawuh luhung saking Gusti Allah ingkang murbeng dumadi ingkang kaserat wonten ing kitab suci Al-Qur'an. Mugi sageta nambahi iman lan takwa dhateng kita sedaya. Lan atur lan salajengipun ngancik adicara madya atur pambaharja dumateng Bapa Harja Waskita ingkang minangka sesulih saking ingkang hamangku gati sasana pangandikan kawula aturaken. Tatas titis merantasi tan ana kang kecicir sadaya dawuh pangandikanipun sulih pangandika saking Bapak Prasetyo kan hamangku gati nun inggih Bapa Harja Waskita. Kula namung saged nderekaken sugeng lenggah malih kanthi suka mardikaning manah. Tumapak adicara salajengipun nun inggih atur pasrahe sang pinanganten kakung dumateng Bapa Wisnu Tinulat ingkang minangka sesulih saking kadang besan nun inggih Bapa Pujasendika. Sakaluwangsa dalasan para pangombyongi pinanganten saking tlatah Kartasura Hadiningrat. Sasana pangandikan kula aturaken.
Paripurnane kirape Sri panganten kaparenga kula ngaturi para-para ingkang mangki kula sebat asmanipun keparengan jumeneng jajar kalian Sri penganten badhe kapundhut foto sesarengan pinanganten kekalih. Sajak sampun dumugi purnaning adicara kangge sangune lampah Sri Atmaja kekalih anggenira ambyur ing samudraning bebrayan murih pikantuk berkah rahmat saha hidayahipun Gusti kang murbeng jagat. Keparengan konjuk dumateng Rama Kyai Muhammad Aziz mangarsani panjurunging donga sasana pangandikan kawula aturaken. Mugi kanthi panjurungi donga kala wau sageta ugi sumambrah dhateng kita sedaya saengga tansah pinaringan pangayoming Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saengga saparipurnaning pahanggrihan punika mangke kula dalah panjenengan sami tansah ginanjar wilujeng bagas waras boten kirang sawiji punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi sesarengan kanthi ngunjukaken rasa syukur puji syukur dumateng ngarsani Gusti kang murbeng dumadi kanthi atur hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wasana saking kula minangka panatacara menawi wonten kirang trapsila kirang nuju prana kula tansah nyandong duka saha ing lumunturing samudra pangaksami. Wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.